Tenang. Bilang mae nanti sing bayar aku, oke? Iki ceritane dina iki Toro golek kondektur ilang. Kondekture nang ndi, Ro? Gak kowe nek kondekture ilang piye? Mbok tinggal nang Solo. Hah? Oh, mau rene. Lah urung ketemu, wis kari meh mangkat lho. Apa? Mau ya karo kowe ya bareng nek golek dhewe ya wegah aku kan kudu jongos. Mak, engko diitung ya, Mak. Sing penting laporan Toro. Hah? Endi wonge endi? Hah? Ayo endi wonge? Ya kaya kan ana Mbah Ji nang kono. Toro goleki kondekture, guys. Deg-degan iki. Apakah nanti sampai berangkat kondekturnya tidak kembali? Ki nek sampai berangkat kondekturnya tidak kembali piye, Ro? Nek sampai berangkat kondekturnya tidak kembali piye? Mangan sate itu. Mangan sate piye maksudnya? Oh, maksudnya jauh di traktir. Iya. Mas. Halo. Siap. Oke, mantap. Toro Hook mencari kondektur. Elok tenan. Wis tekan Jogja golek kondektur. Golek kondektur nang garasi kono. Aneh-aneh wae. Endi, Ro? Hah? Endi kok iso iki nganti nesu? Endi? Gembarang aku. Loh, lah mau ora janjian, le mangan nang ndi ngono lho. Wis omonge kok. Ngomongnya piye kowe? Mudeng ngono ora ya. Lah ora ngerti jame kok kaya. Akhire bener loro. Tahun-tahun nang ora apal jam ora apal jam. Kan pemain lawas kowe. Pemain. Ngono kudu terus apal. Kawet jeraman kragam oren ya? Iya, Ro. Oh, nang WC Ro takon Pak Ibu toilet. Pak MJ takon. Takon karo Pak MJ ana ora wonge. Nek ana ya syukur, ora ana ya wis. Tambah hajur. Enak ning jero. Kondekture. Hah? Ana kene. Ora ana kok. Wong nganti goleki nang toilet lur, goleki kondektur. Wah, iki. Iki. Seru iki, Ro. Toro Hook penuh cerita, elok tenan. Wong iki ora tau rata hurana cerita, ketemu Toroy mesti akeh lucune ya. Contohnya ngene iki. Kondektur ilang lho. Ya sesuk karo iki meneh wae ya. Sesuk karo iki neh ae ya. Asa. Loh, lah kae wis bali wong e. Aja jan nang kono ro, ra ono ro. Sing mangan nang kono? Lapor sik, lapor. Toro panik guys, iki kondektur ilang. Tidak ada di tempat, tidak kelihatan, padahal bisa sar mangkat 10 menit kas. Kondektur hilang, 10 menit kas. Ndi, enek. Oh, wis ketemu, guys. Ndi. Oh, hilang. Oh, kondekturnya mutung karo Toro, ngilang. Toro Hook, Toro. Weh, halo Mbak. Penumpang langganan. Waduh, bisa muni roh, rek ngono roh. Apa, ngelone apa ya? Tolongnya bu. Kodok. Hah? Kodok. Pira kodok iki? 24. Woe, oh nek 24 iki kodok. Nek selawe? Kuwi jenenge apa to? Ilmu tafsir mimpi apa to? 24 kodok. 87 wong edan. Wedan ya. Terus apa meneh? Lho Mbah Ji ora jajan. Dicepakke no jajane cethik anu lho cemilane nggoneng bis lho. Aku sing bayar jupuk bebas. Ketinggal laporan mae kuwi engko gampang. Ambil. Yo bebas sak pingine lah. Bebas rasa isin-isin sing akeh no lho.
Ah, jupuk perdal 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 sing akeh kono lho. Ngene-ngene iki ditutupi wetenge iki lho, piye wis ndang jupuk kono pira ngono lho. Laporan mak kono. Jangan laporan, ngomong. Ngomong. Gak apa-apa, ngomong cepet. Ciki. Pokoke sapa iki? Tak deleh meja. Wis, ngomong mak e. Mak, iki ya. Luar biasa, guys. Nanti kita sambung. Masih belum ketemu kondekturnya iki. Kondekturnya belum ketemu, tapi bayar kita dong kondekturnya. Sapenan. Bayar kita dong, Mbah. Urung. Burung, burung bayar gitar, kondekturnya piye ki? Piye ki? Tidak boleh berangkat. Panik, super panik. Minggat. Ayo pak, naik naik. Biasa, murah meriah. Ya, betul. Di aku mbak, aku mbak. Aku mbak. Jaluk ya? Jaluk, kita dimakan ke sana. Soalnya mbak. Ayo Mas Leng. Monggo. Enak. Makasih ya, Mbak. Siap. Kita masih menunggu berita selanjutnya kondekturnya dong itu. Tak sambil ngemplok ya. Boyo, boyo. Apa? Belum ketemu. Belum ketemu. Deh, mangga. Belum puas dia mencari. Tarohok belum puas mencari. Wih, wis teko iki. Oh, dudeng kece anwarah ngeta. Tarohok belum puas mencari, guys. Durung ketemu. Apa yang akan terjadi, guys? Seru iki kayak iki. Nek kondektur ilang tenan piye kowe ro? Kene yo ora. Mbak Darno ini harap guyu lo ngerti apa? Kalau kita beli kondektur juga aku yang apa? Ini ngono ya? Ya kok iso rano itu piye lah, mbak apa ke mau nang dalan ayo? Kamu mau dulu kayaknya, teringat-teringat ini. Uang ini dan 100% humor ya, yang Toro ini lho, 100% humor tenan. Ini lur, lur Toro Hook yang duwe kebumen ini lur. Dalam tawa dia sebenarnya nestapa. Masuk. Masuk. Jadi telepon, mau zaman majuin duwe HP to. Saiki telepon. Loh, apa gak duwe nomor e? Udine mau takon pas mlaku, Pak, nomormu ndi, Pak? Ngono. Loh, siapa ngerti dhek ada butuh. Mungkin mau ngapa kan udah ngerti. Masih mencari guys, untung urung jame mangkat iki. Iki kaya ngopo ngene pas jame mangkat terus urung ana kondektur. Ini yang kita tunggu-tunggu. Seperti apa paniknya Toro iki, mulai senyumnya mulai aneh guys, mulai ada ketakutan ya. Mulai ada ketakutan kalau ada koalisi baru. Kalau ada koalisi baru yang siap mengguncang dinasti. Seru ini bakal yakin. Mandelok liyane. Wis munggah? Endi? Wis munggah? Kitire wis durung. Hah? Endi ki dhek turu di? Endi ro? Ro. Nanti kodek ture ini lho wajah paniknya Toro guys, awas buri no bis si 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 lewat lewat yuk.
Wis munggah urung? Kondekture pun munggah, Rek. Derek. Kondekture urung munggah, guys. Mana ini kondekture? Mas Ipul, kondekture iki ndi? Kondekture ilang. Iki bingung. Toro nganti pas. Toro nesu. Toro nesu. Mana kelperpal. Toro ngamuk, guys. Jadi itu nek kono rasane nek didi ngono lho. Nang mangan dang ngono terus. Nan penan. Tet diamuk. Nah, jak penan. Ra tahan aku. Astagfirullah. Astagfirullah. Kita nggak tahu kan ini kan kono sih kan belum siap jam. Iki piye iki? Iki mana iki piye iki? Piye iki? Acuk. Ah, enggak benar. Sabar, sabar, sabar. Kayak komandore ya padha mulai kayak. Oke. Piye iki, Mbah? Wong e ra ngetok. Gembungmu iki rene ketemu ketok blas kok. Piye iki? Jare iki meneng kono nang kurene, gelem kono. Aduh. Aduh. Lah kok terus langsung nari sapa engko ae? Ya, ayo bener ya, orang ada yang narik Mbah, penumpangnya Mbah. Ayo gue lihat orang sih yo, neng warung yo. Ayo gue lihat kau nih yo, Rah. Eh tunggu dulu mana? Mati, tunggu dulu tunggu. Mati, uang tuh mati kan golek golek. Aduh, masa akhir lo? Gokil men. Neng di tuh jadi wangi. Wong iki kok bisa hilang di telan bumi iki piye iki? Oh, iki. Ora enek. Kosong. Ora ana tenan iki, Bos. Ora enek nang kene. Tidak ada. Kemana dia? Iki misteri apa ini? Ki opo sing kelakon iki iki? Terus piye iki, Roh? Raono, raono. Nang warung raono. Terus piye iki? Sing nariki sapa kira? Roh. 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 Piye iki? Roh piye iki, Roh? Roh. Ora enak iki. Lho, bajine saiki raono. Bajine ndi? Piye iki? Piye iki? Aku bingung lagi iki, aku ngerti koyo ngene iki ta. Astagfirullah. Andar muntah aku rasane guyu. Jangkrik, jangkrik. Lah iki bajingan ten medhun. Ora ketemu Mbah nang warung ora enak iki, Mbah. Ora enak. Panik semua, guys. Lagi iki aku ngerti kalau ngene iki. Lagi iki. Piye iki? Aduh. Sapenan. Woi, sapenan, woi. Sapenan. Oh, lah sapenan, sapenan. Sapenan? Di telepon kudune, aku gak duwe nomor e. Aku yo gak duwe. Sapenan? Oh, sapenan? Ndi wonge? Hah? Sapenan? Sapenan?
Sapenan, lho, sapenan nang di sapenan. Mesake kancane iki, Lur. Sapenan, mesake kancane. Sapenan nang ndi? Sapenan ilang. Ayo. Yo, kondektur enak. Oh, ya. Kondektur enak. Ya. Yan, tolong golekke kondekture, Mas. Mas Yayan. Kondekture ilang. Ora ana sing duwe. Nyile motore sapa? Bila. Oh, ya. Woi. Lah kae kondekture akhire ketemu. Akhire wonge kae. Sabar, Mas, sabar. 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 Ayo, Mas, yo. Akhirnya Mister. Sabar ya. Sabar. Nanti makan keripik gedangnya dengan sabar buat neng-neng ke awak ya. Kayak lagi bayar gitar kayak. Langsung rupa nih. Sabar toh. Hah? Ya gue jalan kondektur bu. Kapan? Oh, anang buntu. Ya apa buntu? Tulan. Lah kok tak jam mau? Ya betul lama aku cepet gue ngelawa. Oh gue? Hati-hati ya. Sik, wonge ben munggah sik. Gak nang dia. Hati-hati. Ya. Astaga, Jan. Lucu tenan nih. Gokil nek iki. Gokil. Ono-ono wae cerita iki, Jan. Unik. Ya situlah. Pokoknya mau bareng Toro dari Jogja 13.27 jamnya itu ya. Thank you.